Wijil sakali sasono pangre satupo jare sasono magelar tejane kumara putra. Pidarung suara yang pradongo ponyono gantarum gantari berpangambar ngambar ngebay papan magelar. Mereka terjadi kepada putra saking Trongga Sakti. Ikan nganitih Trongga ikan ireng ulesi ngeri kudo pacal pamporing burya notang ngeri ulu putih. Layu dekat dia ganti wani ngarjino. Waslah. Sobi jembang gantung mojeneng sasono magelar menikah tejane kemara putra saking warga Sri Jaran Trongga Sakti. Ikan sampean itih Trongga ikan ireng ulesi. Sampean rasu busono kapra jereneng ibot atas noropati pintu kejaring narendro. Para prajurit kuda. Sampean mampah jemejer. Raso busono kapra cerita pada itu mau jalan ke tata kuda kediru bayang kusuma ringgu Dewi Song kelangit putra-putra Prabu Karuto Negoro. Biar besar dengan para katang sempono mewah pratongga sami siomong mayap amra kesintir lembiani para katang sempono saking Trongga Sakti. Biar besarnya para kadang putra ingkang ebot atau senoropati lampun kadulu katon agung Prabu Miwah Prabowo agung ateges kebak ing kaendahan enjing bidal kumoro saking Jenggala Negeri kong ingkang Baloko swabrak busana nira lir surya wekdalira
saka ing jalan iki arsa madangi jagat dok mongop mongop paning sabocah ing wukir marba bang sumirap kena soroting megolan gunung gunung ohong ing wasana para tamtama saking turangga sakti siaga ing baris biak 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 siap siaga
Jos. Ningat tinggon kunggolei pot apote kepengen ketemu matian adoh tak parani mong nuruti karepe ngati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinandal atiku lo tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kondang sing prasaja aja gawe kelati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen opo kondha tak ketemu yen pancene ditinggalke kawe kelo ati salawase turangga sekti Dike formal karo saka kepinolio. Marga bocati pun para tapta para putra saking marga seni jarat turangga sakti. Hekang padhepok wonten kelurahan Kamasan. Ingkang sampeyan rasa busana kasatyan ugi busana kaprajurit ananging boten dados narapati pindha jejering narendra. Sabiane teh turangga ingkang ireng ulese ngarani kuda pancal pamor layune kadya kadhe pondhing Arjuna kang paring asma Pasopati aduh tabang pangestu Gusti menika para putra badhe tumuju jagat sunya ruri jagat kang sepi mugia para putra tansah kalis lirenge sabikala rahayu rahayu ingkang sampya pirangi wiladwa tambah ing pangestu Gusti hek belahing sekareng
pepono langgan Surodiro Jaya ningrat lebur didik pangas tisa bejo pejamping wong kang lan luweh bejo wong kang hiling lan waspada waroko turangga sakti ao was lo was Yeah.
Heis. Yeah. Oh. Oh,
Tresna kotan pom pom sak jagat tanana sami walasan neraka san aku kang nandang pronto rindu wengi aku tansah nunggu iku tansah nalangsa sekepan bisa pinagi ajar ajar terus sampai telasar
Kresna. Bangkur kang winerno lelepohan kanggo wong urip ala lan becik puni Prayoga kwaro ana hadap weton punika dipun kadolo bewahe kang tata krama dina kaestisya ratri Thank you.
turunggu sedih jika ada adik audio produs senang sesama tersebut. Cerita urip kang parno
sedang ping songo banjur pegatan kaya cerita uripe kang parno lodaya langit mendung saka raja krasa sumung nandang rasa bojo laku pamit lunga tan saya abot sanggate nyawang anak cile ditinggal ibu arep baline bisa kumpul kaya biyene nanging nasibe kang parno kinarise pancen beda bojo sing maune tresno kepencut wong sela pura dilana sedang ping songo banjur pegatan Turangga Sakti Sukaradi Production Matur Suwun.